Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, yes, sugeng dalu. Mbak Limbok, Mbak Cange. Kok kaya ora semangat iki ngopo ya? Rada masuk angin iki, Pak. Hah? Rada masuk angin. Oh, ambok mau rasa menyang. Lah? Mau rasa menyang, izin karo aku, Pak, kula tumbaske tiket sepur tak bali masuk angin. Marah apa-apa? Mboten iki tekne telat maem ketoke. Piye? Ketoke telat maem. Setin, aku engko nek dicucuh panitia aku mau lho, panitia ini tertib lho, mangan awan, mangan esok, mangan sore ini tertib, kok aku muni telat mangan. Lah, nek panitia pancen tertib, sing boten tertib jenengan. Kok aku ora tertib nggon apa? Lah, padahal lumayan toh. Oh. Terus numpak pesawat mriki. Heeh. Kok blas ra ditukokke panganan iki piye, Pak? Nek nang pesawat ki ora entuk mangan. Neneng pesawat ki ora entuk mangan. Sing ngomong sapa? Kowe lah, kowe do omongi ngeyel ora. Ya, pesawat ki ora entuk mangan, ora entuk udut. Oh, tadi ora entuk jajan, ora entuk jajan. Ora sok jajan neng pesawat. Tur pesawat ki nek arep metu tuku-tuku apa wis jajali. Lho nek kowe butuh mangan mbok mau nembung aku, Pak, kula ajeng jajan. Aku tak omong karo pramugarine tak kon buka ki lawang kowe metu wae. Terus kula jajan nang awang-awang. Sakaremu arep tiba, sakaremu arep jajan sakaremu wong jenenge. Ora, mbok dadi dalang iki sing sebodho ngono lho. Sik, ha iki mulai nyelangkrak sak nduring tenggak kok. Lah? Kok dadi kowe ngono iki aku ora sembodho. Ha iki wong mau bengi bar mayang rak ya mestine duwe dhuwit to. Terus rak ya nek ya rasa nang pesawat wis. Nanti? Medun pesawat arep rene nang Halim. Iya. Mau kowe ra krungu. Para krungu. Kanca liyane tak tari, madun sah telu kowe dhewe kok. Lah ya ora ya nek wong wedok rek ya mesake ngono lho, Mbok. Mau iki bakso-bakso ya aku terima kok ya blas. Lah ora gelem nembung baksoku. Heh? Napa jenengan bakul bakso? Lho, aku nggawa tak plastik mau lho. Mau nek kowe tok jaluk tak keke Pak baksone nggih kula nyoh. Ning aja ditekke, aku ya ngono. Lah kula ora ngerti nek jenengan nggo bakso iki. Ah, kuwi salammu ning kono kuwi mloso ngemat. Jenengan ora nenteng apa-apa lho mau. Tak lebokke tas. Eh, baksone. Tak lebok. Ah iya tak nggo ganjel weteng. Ayo wong ngono kok dadak dibahas ning kene. Ya dibahas, panganan iki penting nek ra mangan ya marai masuk angin ngene iki. Ayo masuk angin esuk suntik. Lah ndi ditek? Lho beres. Ora usah kuwatir, selawe-we cukup kok. Selawe dokter apa? Dokter kewan. Dokter kok nyuntik sik le mbayar keri carane goblok ora. Kula masuk angin, suntik Pak Dokter ya. Bles, kaya aku kae. Engko nek dokter tak te kowe takon pinten Pak Dokter? 150. Ngono ta, tok bayar kula gadahi selawe. Nek dokter mboten trima, obat emang sedot melih ngono. Penak kok ya. Terus piye le nyedot? Ya kowe mleding meneh. Meneh senengan doktere. Malah suntak-suntik ro doktere. Mati dening aku kowe. Iya, ngawur. Masuk angin, semangat, kerja itu semangat. Iya, ya. Semangat. Siapa yang bekerja tidak semangat, separuh dari hasil itu tidak baik. Ya, haram. Sing mambengi rong dibayar lho. Rawis omong tau tak sisanke nang kene. Gusti iki saiki tak takon, kowe mau mbengi tak bayar iki kowe mau mangkat numpak apa? Numpak pesawat. Kancane liyane numpak apa? Pak bis. Ah, bis ro pesawat arang ndi? Arang arang pesawat. Ah, ya wis tak dadekke siji nang tiketku. Terus mambengi dada. Eh, halo ayo. Nek kowe iso weruh awang-awang. Arang lho kowe numpak pesawat, ora melu aku ora iso numpak pesawat. Ya orang ngono kuwi jenenge itu ndak adil. Lah oh, liyane wedo meneng wae kok kowe cerawat dhewe. Iya. Oris Elisa yo bareng aku yo ora protes, sing ngendang bareng aku yo ora protes. Kowe ngira wani protes nek aku wani yo. Aku iki nekat te karang. Iya. Soale kowe karo aku jane wis ora seneng melu aku ning kepeksa. Iya. Ora kepeksa. Kok ora kepeksa mergane? Mergane butuh duit. Agene ngakoni ya wis dilakoni wae rasa dadak rame ora ning kene iki pentas kok malah ngejak padu. Jenengan iki ora konsekuen kok. Ora konsekuen piye? Melu aku tetep ora bakal kapiran. Heeh, terus? Nyatane ndi ora ditukokke apa-apa. Mau kapiran kapan? Mau. Ah, beda to pisan.
Lah maksudnya anak ya tinggal ke depannya ngono ta? Oh, aku ke belakang kok. Aku enggak suka ke depan kok. Kuwi waton ngeyel ora. Lah kowe wong senengane ora dong kok. Ya sesuk-sesuk tak taki dari sesuk. Iya. Sesuk. Sesuk numpak apa? Lho bis. Oh ya. Kok ora pesawat meneh? Wah, asane aneh ora. Sesuk ki Minggu pesawat ora mlaku. Ya. Ya kan ben weruh awang-awang meneh to lho. Pesawat ora mlaku sok Minggu yakin ora. Iya, ngono ya. Ayo dek ya, mau jajan aku naik pesawat no. Iya. Ngus ngono dek nang cedak tendilo iki nudi ngisor. Wates, Pak, wates. Aku yang penak wae arep medun ngene iya aku ya. Ketok cilik. Iya, ketok cilik, heeh. Ah iya. Panjen yo nyok ketok cilik, nyok ketok gedhe kan mulo bareng numpak pesawat senenge ra jamak-jamak. Iya. Lagi mlebu nang ngadhep cipta kae wis. Wow, ternyata gede ya ngono. Iya. Ya mula-mula kerep le ngejak kula. Oh, pengalaman. Oh, kowe dijak pisane protes ngono mbok ngejak sing do sinden anteng-anteng kuwi. Dipakani ya meneng, ora ya meneng. Ya ngerti-ngerti semaput. Ah. Lah kok ya semaput ya. Ngerti-ngerti lho kok wis tekan taman mini iki wah ora mandeg warung ta iya. Ayo pesawat ya ora mandeg. Sesuk, sesuk numpak bis. Ya. Bis. Yo, numpak bis, sesuk aku wis pesen supir bis sing cepet supaya tekan Yojo iki aja nganti surup. Mergane dhewe istirahat sewengi to. Nggih. Metu tol Jakarta Semarang Solo langsung. Wah, kuwi ngalamat ora jajan meneh. Ngerti aku. Kowe pilih jajan tekan omah wengi apa ora jajan ning tekan omah awan. Ya milih. Ketemu karo anakmu, kowe jare wis kangen. Iya. Oh, anak kok dikalahke karo sego. Lah engko nek Ramadan ya aku ora iso ketemu anakku. Ora apa-apa, buang dalan ra beres. Ngawur ora. Wis tenang, kowe metu tol nek jajan. Ya, rasa kuatir. Menang tol dadi entuk mandek kowe ya. Ha iya, wis jajan pokoke serombongan golek metu tol, golek mie ayam kuwi mah gayong banget. Wah, yang melumpuk tadi siji sak meja kae wis uyek-uyekan ya to. Ya gayeng ya, mak gayeng lah tandatan cukup dhewe-dhewe wis. Aja mi ayam. Ana cukup dhewe-dhewe kanca-kanca iki nekat e. Ha iya. Prasane, Mbak. Edan tenan kok. Lah napa ta? Aku ki wis nomor siji. Ya. Yo, mangan yo cukup dhewe-dhewe lho, no. Ya. Aku nomor siji ming cukup tempe rojangan telo. Sirku ki rombonganku ya sak ngisore juragan ngono lho. So buntut kene sego lim gawa ngene iki apa tumon wong mangan kok entek 80.000 iki arep gagelak iki apa kowe yo aja ngresul ora apa-apa nek aku ora masalah ning yo tepo-tepo nek ana yo dinikmati nek ora ana ora sanggresul lah ana kok yo wis ora apa-apa yo ngene iki segeng dalu PWKS ngendi sejat Jabodetabek dan semuanya. Jabodetabek. Jabodetabek. Pokoknya seko ku Indonesia lah. Soale PWKS orang ming Yojo tok, orang ming Jakarta tok. Grupnya semuanya. Itu ada PWKS Jabodetabek, PWKS Yojo, PWKS Nusantara yo ono grupe. Ya ngono ya, Mak. Ya kuwi termasuk kowe barang sing membentuk PWKS kuwi. Ya. Kok kula? Lah iya, lah kowe yo menampilkan penampilan yang apik ya sing